bapakmu ora ngerti apa-apa kok dijongko patine karo Satakurawa. Pokoke nganti iki mau ora ana anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja. Mesti wae ora ana sing iso nrenggalangi kridane para Satakurawa. Nek kowe wong telu wae kekuatanmu sepira mungsuh Kurawa. Bapakmu mesti mati. Ya toh? Nek bapakmu mati terus lupute apa? Klerune apa? Sing kepengin patine bapakmu iki janjane sapa? Kurawa apa liyane? Mula bapakmu takon gugat ning Kahyangan. Nek pancen Bathara Guru iki ngodratake bapakmu pancen kudu dijongko patine, bapakmu takon ora trima takon ngamuk ning Kahyangan. Weh, le. Karo ngopo reng lho anak mbarepe padake. Nek nganti bapak ana apa-apa, oh cilik loro gedhe tekani pancen ning Kahyangan. Sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu terus. Maju kok. Antongku pancatan dasmu ta. Lah lar munggah nang Kahyangane bapak ora wis tau omong kok. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing mamak ceplek 12. Kene to? Sik, ora masalah. Ora. Aku mah terus mancat sapa ya. Lah tenan aku kari dhewe nang donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu rawane aku. Bojomu dundang pancat meniso mencolot tekan Kahyangan. Ngono ya? Heeh. Tarian. Woten dawuh, Mas. Edian. Bojomu lemu banget ya, Gong. Apangane dedake? Apangane jedak dengkulmu ora padake apa ora? Guys, lho. Ya. Ngusul bapak nek tak susul ndak tuman bae. Ngono, aku ngoyo nusul aja kuwi. Meneng ya Yam aku arep ning Kahyangan. Lamet iki nggo srana wae Yam. Ora iso munggah ta Yam. Kersane ajeng mancat opo? Sira nganti paduka Prabu Drona menika mejahi para Pandhawa kanthi sarana licik menapa boten lingsem disenggo ratu mesti menika wong wadon pepinjungan sing ora wani adual karo para Pandhawa. Sakranjang koplak ngendika sampeyan mboten ajeng kula agem nadyan pripun carane mbuh ala mbuh becik mbuh licik mbuh ora ning tetep Duryudana badhe pados rana pecahipun para Pandhawa nadyan kudu nganggo patine Semar. Menika ing kula ajab kula mboten badhe mangu dhateng gegayuhan kula. Oh ngaten. Nggih. Menawi kula mekaten nadyan sawetawis sing ora mapan wonten Garing Astina kula kadhawan supados kendel mboten tumput pirembagan. Ning jebul nyatanipun kula raos-raosaken kok manah kula mboten kepenak. Manah kula mboten jenak. Dipun sekecakan dengan isun rampi perembagan kula nyuwun pamit kula wangsul dhateng Nagari Pandura kula semanggaken kula caosi kamardikan lenggah wonten mriki prayogi kundur iki mboten dados menapa nggih matur sembah nuwun kelingan ana kula nyuwun pamit madhal pasang kula wangsul dhateng Nagari Pandura Yai. Samenika wancinipun rembagan sing tenanan rembugi wong tuwa nggih kula nyuwun iga pratikelipun para sepuh, para lenggah nadyan ambung kantun kalih. Paman kula sejenar Bawa Durna. Pripun carane supaya Semar gampang nggone tekaning pati? Semar dipun timbali, dipun paringi Raja Brana Picis. Tumli samangke menawi sampun mendem kadonyan kantun nglimpe dipun pejahi wonten Negaring Astina. Oh, aja gampang nggih Patih, aja gampang. Semar ki wis blereng marang kadonyan biyen-biyen Semar kuwi gelem utawa wis gelem sugih. Semar kuwi sugih ngungkuli plasa Jenar, ngungkuli kepatihan. Mula Semar ki aja nganti dimimiki marang Bandha Donya. Brana Picis, Semar ora gelem, ora bakal sulap, Semar ora bakal blereng marang Bandha Donya. Kuwi cara sing bakal konangan Depate. Lajeng caranipun kados pundi? Semar dipun dawuh supados sowan wonten Garing Astina.
lajeng dipun paringi derajat ingkang inggil tumuli dipun limpi dipun pejahi cecone pripun pendak malam Jumat kliwon ngojek ngidul kula gelem sarta blereng marang apa kang bakal mbok gunake kanthi srana boyong Semar ngaten mawon Semar dijak pesta tumuli Semar mangke dipun unjuki inuman ingkang damel mendem menawi Semar sampun boten emut tumuli dipun limpe dipun pejahi Depate pripun Semar niku wis apal karo banyu sing marai mendem karo sing ora niku Semar sing apal mbiyen Semar niku dodol oh dadi wis apal nggih jaman rekoso mbiyen nggih ora bakal kelakon karo Surtayu wonten timbalan ing Adawu Sinun nduwe penemu apa waduh kula mboten gadah pemanggi menapa-menapa saenipun Semar menika dipun cepeng kemawon lajengipun geret dipun peksa dhateng negaring Stina Surtayu wonten dawuh nek omong nganggo wewaton ora sampe naik dhewe apa dikira Semar ki ndek anak dikira Semar ki ndek anak Petruk Gareng Bagong ki bakal ngayomi karo Semar Badranaya wong kuwi bapakne ora aku tak takon karo kowe tau apa perang musuh Petruk menang dek kapan ayo kowe tau perang karo Gareng menang dek kapan luwih-luwih kowe tau wae menang karo Bagong oh kira-kira Kurawa ki mesti kewirangan karo Panakawan mulane kowe ngantar meksa karo Semar Badranaya ngibarate kaya cebol kaya wulan mutong itu lintang maning lakon Jepawur tak kandhani jagat Dewa Bathara ming perkara kaya ngene kok bingung nggone bakal gawe srana patine Semar Dik apa Mbak Yu jroning masiwakan iki bingung mung perkara gawe patine Semar Badranaya wong sawangsul Rekyanapati paring dawuh wadene ora ditampa dening Begawan Durna lah ya aku ya gumun ning ngrembug patine Semar kok padha bingung monggo Semar kuwi nggung wong suci Semar kuwi nggung wong apik iya lah mbok ya sranane Semar kuwi didhawuhi supaya samane negara Ngastina terus dikandhake nek Kurawa wis do insaf Kurawa kepengin dadi wong apik Kurawa kepengin dadi wong becik Semar kon menehi ya kuwi wujuding ceramah ya kuwi siraman batin supaya Kurawa bisa bali dadi wong apik nek Semar dikon supaya menehi siraman batin kanthi tumindak ingkang becik kanthi tumindak ingkang apik atobat Semar mesti bakal tekan negara Ngastina ya Dik kok menurut aku kok bener kowe Mbak Yu jenengmu sapa atobat kula nyuwun pangapunten sinuwun nyuwun pangapunten namung raosan ora jenengmu sapa nami kula pun Tariem inggih kula asring dipun undang tari oh nadyan kowe ming rasanan ning penemumu apik penemumu becik penemumu iso dienggo srana Semar tekan negara Ngastina diakoke Kurawa bakal insaf Kurawa bakal eling marang dalan sing bener Semar didhawuhi supaya menehi ceramah menehi siraman batin menehi tutur-tutur sing apik marang negara Ngastina yen Semar wis tekan kene gampang gone mateni jagat Dewa Bathara nadyan ming abdi wae kok penemune malah becik yo iki atobat mboten Gusti mboten kula nyuwun mboten nyuwun ora tambani tamban inggih ngestaken dawuh matur sembah nuwun aku dikai lho Bayu iya aja kuwatir ning ngarepe isin Prabu Duryudana engko ndak malah isin mengko tak paringi Tariem wonten dawuh kowe tak unggahke derajatmu minangka juru joget ana ing negara Ngastina atobat matur sembah nuwun nanging kula mboten saged joget monggo diajari karo abdi dalem Langentaya inggih ngestaken dawuh sing mburimu sapa kula pun Prastewi Mbak Yumu tak dadekke juru joget kowe tak unggahke pangkatmu dadi juru ngangsu
Wong wedok lemune kaya ngono. Lha iki kestaken dawuh. Saka ngisor sendang munggah tekan pasiraman kudu to angsoni. Nggih, kestaken dawuh. Mboten badhe kula. Duh, paringipun Sinur Prabu Duryudana. Ing atase ming abdi-abdi kok iso menehi penemu sing apik-apik. Sing gerang-gerang, sing tuwa-tuwa, mituting clemong ora ana gunane. Bawalario, wonten dawuh. nek cara kula isin pikiran pati karang kadempel supaya kawulane luwih becik, luwih rukun, luwih tentrem. Bangun desa ning kene sing tak karepake ora kok aku bangun gedung sing magrong-magrong kuwi ora. Ning aku pengen bangun kamanunggalaning para kawula tetep rukun matsinamatan daya dinayan. Tunggal cipta rasa lan karsane. Wo ngaten to Pak. Iya. Ning saksuwene aku duwe gagasan niki kok ana pralampita. Sing rasane kok ora ngepenake pikir. Pralampita napa, Pak? Pendak-pendak aku krungu kenthongan. Lah kok dadi atiku kumesar. Mongko barengi swara kenthongan mau mesti ana rijal ingkang munya ing kidul kulon. Mongko pralampitane kuwi ya bab sing ora apik. Ning kabeh mau tak gawe tentrem merga tumrap aku nek pancen penjangkaku iki diudanani dening dewa. Dewa mesti matedhakake pacoban. Lah, pacoban mau mung aku iso ngliwati apa ora tegese iso nampa apa ora. Nek ora iso nampa tegese gegayuhanku bakal gagar wigar tenantu karya. Ning nek iso nampa pacoban mau dadi kanugrahan. Gegayuhanku bisa kasembadan dole. Oh nggih. Menawi kersanipun Bapak ngaten namung sendika ndederek kula kadhawan menapa kula mboten badhe selak. Semanten ugi kula kadhawan mlampahi ing tebih beto barang ing ngawrat kula mboten badhe selak, Pak. Semanten ugi ingkang putra Wragil pun Bagong. Najan kula kadhawan pados nedha ingkang kathah. Saha ngunjuk ingkang sakelangkung tuwa. Kula mboten badhe selak, Pak. Wong kok senengane minggon pangan to, Gong. Nyambut gawe sik. Nek nyambut gawe entuk pangan dirasake. Tetes sing kringet kuwi arep ming sethithik entuk-entukane sithik. Ning nek dirasake tenanan wah malah dagingi malah iso marai sehat. Arep entuk-entukane akeh nek ora dagingi wis percuma. Ngono ya, Tru? Mula apa sing dikersake Bapak ya dhewe ming kari manut. Didhawuhi apa-apa manut. Supaya penjangane Bapak kasembadan. Ya mung sing prayitna ngati-ati merga Bapak wis paring dawuh entuk sasmita sing ora apik, sing ora becik. Kowe karo aku kudu tanggap sasmita. Nek ana bab-bab sing arep ganggu gawe karo Bapak, kowe karo aku kudu wajib mbelani karo Bapak. Mestine ngono. Ha iya. Merga Bapak iki tumpuan harapanku. Ha iya. Bapak ki wong tuwa sing tak sembah-sembah. Heeh. Mula nek nganti Bapak iki kok gegayuhan eneng sing ganggu, wos. Ora ujar ora kaul. Rawe-rawe antas malang-malang bakal tak putung. Ha iya wajib kaya ngono kuwi. Dereng ngantos pansrama ing Balwacana. Kasaru praptane ngenalindring Mandura Prabu Baladewa ngembletek-betek. Kakang Semar, aku ing Prabu aja kaget Kakang Nayantaka. Sinuwun Mandura winantu ing karaharjan rawuhipun. Yo, Kakang Semar. Tansah pinaningane kawidadan nering sami kula praptaku aku ngaturake salam dalinku katur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi, Den. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Yo nula kari tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Ndara. Yo Petruk tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih. Ya, Gong. Ora disauri dhewe ora. Wong edan pendak-pendak Bagong iki digawe kisruh. Kowe ngaturke bekti apa ora? Nggih. Tak tampa. Ora urung ya ditampa kok. Sampeyan maringi pangestu mboten? Ora. Oh, edan iki. Ora bakal maringi pangestu karo kowe wong ngaturke bekti karo aku ya sembrono kok.
Nggih pun Sinuwun Mandura ngaturaken bekti kula konjuk. Yo tak apa pangestu Tamarana. Nggih kula tampi andadosaken bingah raos sing manah kula. Ajeng kunjuk kula mboten? Lho. Apa iki arep nyuguh Baladewa iki cukup uripmu apa piye? Oh, kalung kula loro. Waduh. Niki lho mangsa mangga. Lho, rak kaya penyanyi rap. Penyanyi apa? Rap. Dadi penyanyi tikus. Rap iki bahasa Inggrise tikus ya. Wonten apa, Gus? Semar. Kula wonten dawuh. Bab tak kuning karang kadempel iki bakal ngabarake kabar sing ora becik. Kabar sing ora becik pripun? Ngerti yo. Aku mau tinimbalan denge Prabu Duryudana. Jroning perembakane ning madane negara Ngastina mau sing dirembuk kanonle kejamung matine para Pandhawa. Mula aku trima ora melu-melu perkara rembukan ning negara Ngastina mau. Nggih. Mergo aku sak temene ora gathuk, aku ora mathuk yen to para Kurawa tansah ngajab patine para Pandhawa. Nggih lajeng. Lah kok suwe-suwe mremen rembuke para pinsepuh negara Ngastina. Yen to mateni Pandhawa kuwi gampang lakone ning kudu iso mateni Semar. Lah pripun niku hubungane napa ale kula? Kula ora ana sambung rapete kali para Pandhawa. Dianggep yen to Semar kuwi pamomonging para Pandhawa. Ingkang dadekake Pandhawa kuwi timbul lahir lan batine. Tegese ora iso dikrenah patine. Ora iso digawe cintraka uripe. Lajeng mula nalika semana tumuli aku lunga saka negara Ngastina, metu saka natur negara Ngastina. Barang aku tekan alun-alun tak pikir-pikir entuk aku bali marang negara Mandura. Mesti kowe bakal diancam pati ning nggon Kusata Kurawa, monggo kowe ora tata-tata ora ngerti entuk diancam pati ning Kurawa. Mula aku terus mlayu mrene iki. Ing wigati aku ngabarke sarta ngabari marang kowe yen to kowe bakal diancam patine dening Kurawa. Mbah aku dhewe ora ngerti lha kok dadi Semar barang diruputake kuwi karepe piye aku dhewe ora dong. Nggih. Nggih. Lah terus mula kowe tata-tata Semar yen sak mangsa-mangsa iki mengko Kurawa tekan kene mangsa borong sing wigati aku wis ngabari karo kowe. Nggih, matur nuwun Ndara, matur nuwun. Dereng ngantos paripesami Mbawasana. Kasaro praptane Raden Antasena, Raden Garukaca tuwin Raden Antarja dumrajog tanpa larapan. Aku sing teko kek. Ndara Antasena ya. Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Ya. Siwa Semar slamet tekaku. Ndara Antarja wilujeng ya Siwa Nayantaka slamet tekaku. Wah, Ndara Antasena bekti kula nggih Den, garing tak tampa. Ndara Garukaca bekti kula nggih Gus. Ya, garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Den, ya garing tak tampa. Ndara Antasena bekti kula ya terus tak tampa. Ndara Garukaca bekti kula ya Petruk tak tampa. Ndara Antarja bekti kula ya Petruk tak tampa. Mbageke kok. Ndara Antasena, Antasena. Kula ngaturaken bekti nggih. Ya, Gong tak tampa caidan. Lah, aku ya omong ya ngawur kok. Ndara Gatotkaca bekti kula ya Bagong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa. Pripun enten napa niki kok Den genduk tekan karang kadempel? Kek. Aku nampa sasmita. Aku nampa dawuhing dewa yen to aku supaya cedhak lawan Kakek Semar. Sebab miturut sasmita ingkang dak tampa, jare Kakek Semar bakal duwe gawe. Ya bener apa ora, Kek? Pripun to? Digawe napa? Kula niku ora digawe napa-napa, Kakek aja goro. Arep Antasena tak anggep wong ora ngerti tata krama, wong ora ngerti unggah-ungguh, ning aku iso maca karo legetane penggali Kakek Semar. Padha karo sasmita sing wis tak tampa, mula kang wektu dina iki aku tekan kene arep bantu karo Kakek Semar. Kakek Garukaca semono, Kakek Antarja semono uga. Apa sing dadi bot-repote Kakek Semar, aku bakal sak biyantu. Wah, jan. Kula niku gumun karo sampean. Piyai nom kok lantiping panggraita ngungkuli karo sing sepuh-sepuh. Kula niku dereng ngomong karo sapa-sapa kok sampean wis ngerti karo napa sing kula gayuh, napa sapa sing kula jangka. Nggih, matur nuwun nek niku pancen lahir batin sampeyan ajeng bantu karo Semar ning kula nuwun sewu gandeng niki wau kula entuk kabar
kabar nek Semar niku ajeng diancam patine. Lho. Sapa sing ngancam patine? Mboten sanes para Sata Kurawa. Lalu putih kakene Semar apa? Kula niku wis biasa karo Kurawa. Kurawa niku nyawang wong ora luput ora kleru mesti bibidana mesti ajeng dipateni. Niku pambeganing Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng bantu kali kula manut mang bantu kula ya gelem. Sabiyantune sampeyan sing matur kali kula njaluk dibiyantu. Kurawa aja nganti mlebu sapon negara utawa ing Karang Kadempel. Mangundurke. Diundurke alus nggih monggo, kasar niku kula pasrahe karo sampeyan. Lah. Nek ming Pakdi-pakdiku para Sata Kurawa aja kuwatir. Yen to bakal ganggu gawe karo Kakene Semar nggone bakal duwe gawe iki. Aku Kakang Raja Kang Antarja iki bakal nrenggalangi para Sata Kurawa. Nek ngoten matur nuwun, matur nuwun. Mundhak sami rawuh wonten ing mriki. Mang pethuke sak njawiring rangkah Karang Kadempel. Mengki nek perange teng Karang Kadempel ndak akeh kawula sing padha kesemyok ing ngaradan. Njaluk pamit yo kek ngatos-atos. Kakang Semar nyuwun pamit. Ndara Garkoce ngatos-atos. Siwono untuk aku nyuwun pamit. Ndara Antarja ngatos-atos sampun kados lari alit nggih, Den. Antasena Pakdi Surtayu ya. Lah kok ning Karang Kadempel sowan kakene Semar Pakdi ya ming kepengin tetinju marang Karang Kadempel. Lah kok dadi Sata Kurawa dampyak-dampyak lakune arep endi Pakdi? Pancen nedya bakal ana ing Karang Kadempel wigatine ngemban dawuh timbalaning Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Yen para Sata Kurawa ki nen boyong Semar Badranaya. Upama to Semar ora gelem diboyong marang negara Ngastina, Semar bakal dibondo tangane krincung sikile. Ewadene isih bondo, Semar bakal disampurnake tegese bakal dipateni dening Kurawa Antasena. Tan Semar pamoring sukma, sukma sinukmaya winaya ing asepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Semar ora kleru ora ruput kok dijangka patine. Antasena sing ora entuk Pakdi. Lho. Kaya palangi kareping para Sata Kurawa pancen kepara nyata. Yen ngono, aku kudu sing nyingkirke Antasena. Yen aku iso nyingkirke Antasena, kelakon ketemu karo Semar. Ayo gage. Yen pancen kowe iso nyingkirke Antasena singkirna. Ning sisip sembire kurang-kurang bejane. Aja takon dosa, babati gamerak gulungi genderamu kene marganing patimu Singalena prapteng lalis Pakdi Surtayu.
Antasena nggawa sedulur bapakmu. Lho, ora basa karo aku Gatotkaca. Siwa Kartomarmo. Gelem bali apa ora? Ora gelem bali lakon tak gembol ndasmu keparak. Ora nganggo tata krama karo wong gerang. Bapakmu mati dening aku panggau tayoni. Kiai. Mati kowe. Ya dasar para nyata. Lakon mati dening aku ayo panggau tak. Mati ya. Ayo. Semar mboten ajeng lakon diboyong nang negara Ngastina sebabe sing tunggu Semar ampuh-ampuh. Sing tunggu sapa? Antasena Gatotkaca Antarja. Kula semanggaken. Man mundur mawon. Kurawa ken mundur kabeh aja nganti ana kurban. Ning nganti enten kurban sampeyan kali kula sing ditutuk karo keluargane. Mundur mawon. Mundur man. Wong telu sing gelut iki mau sing tak paido ming kowe. Lho kok kula gelut kira ya sing gunake keterampilan. Gelut kok ming anggere kowe di waduh. Aduh. Kok kaya ming guyan to. Man sampeyan ampun ngece mangrasake se Antarja. Samane nganti ora mlonyo awake. Antarja niku nek wonten niku nyembur nggih. Teng awak tiba niku upase kemranyas larane ora jamak. Mula sampeyan ampun ngawu gawar ngawur nek ngarani kula mengetok-etok diyak terus tiba niku. Ning perang nganggo tenaga ora mung sak penake dhewe sampeyan ming tengok-tengok dawuh. Nek ming dawuh kok iso wae. Muga-muga temu Antarja distraine men modal. Kok nesu ta? Wong genahke niki ming genahke kok malah nesu. Rumangsaku kok sarwa ora kepeneran. Sapa sing arep maju? Kecampluk dengkulmu. Mulane wonten wong ajeng maju pulang niku ora celila-celili. Ora ngebabai dalan iki yang jegi capeng kok malah ceteng-uteng liku. Oh, po. Rene wae. Ajeng kula campluk ping pindho. Aku iki arep perang mungsuh anak-anak pendopo arep perang mungsuh kula aku. Nek pancen sampean wani mungsuh sampean mawon. Sing jelas kula menang. Dulur Sembrono. Ndang to. Nek panjenengan maju. Antasena. Apa Pakdi? Kowe sing ngalahke Cultayu. Kowe sing ngalahke Cultayu. Heeh. Kartomarmo kalah karo Jawa. Kakang Gatotkaca. Aja tomo kalah karo Jawa. Kakang Antarja. Berarti kowe mung telu. Iya.
Aku Kang Gargojo Kakang Antarja. Wedan. Ya wis pinake. Munggo gawa linggis tak linggis ndase. Kene iki ngrungokke tenanan kok ming etung-etung cacah ming sensus. Marahi mangkel tenan. Sapa sing arep maju meneh? Sapa sing arep cari muka? Wela. Wis nganggo salto bareng. Napa, Cit? Lele capeng ngrimpet sarung suwek, Man. Tak salin sik. Iya. Sarunge sapa iki? Gemlek teng mriko. Ndelok. Iki lho. Ana tulisane SNK. Iki nggonku Sengkuni. Tak kampleng kowe. Nyi. Nyi le, Man. Maju tenan. Maju tenan. Ngomong suwe sapa? Antarja, Gatotkaca, Antasena. Wah. Edan. Ampuh kabeh. Wani ora? Wani. Kira-kira antaraning telu kuwi sing tok pilih sapa? Sesak sae, Man. Ketemu Antasena kula pateni, ketemu Gargoca kula pateni, ketemu Antarja kula pateni. Nek ketemu telu-telune Kula sing mati. Pas ta? Wis gek menyang. Nun, Gek menyang. Sumbar sik. tumbar. Tumbar gue ngeceri meripat niku. Oh, ora emosi, Man. Niki lho serban lho, Man. Lho serban iki. Waduh, pairaimu nek. Sik, Man, sik. Ngapa? Ana semut mampir ning mata bambangan ning uyuh. Ha iya. Peperih. Ha iya. Antasena, Gatotkaca, Antarja. Pak D Citraksi. Dasar kepara nyata. Kok kowe menang karo Susortayu, menang karo Kartomarma, menang karo Asatama. Lumrah. Neneng iki gembonge Kurawa. Iki pen Tak ajar anggere kleru tak ajar kowe. iki pentrolane Kurawa. Wis tau mateni kucing telu. Jit, Nun, mbok gek mangkat jelih aku weruh lek ngomong. wong nantang kok dipenging. Maju Pak D. Njaluk mati cara piye? Kokusnul Khotimah. Nek iso mati sing apik. Lah mati sing apik kene. Kepruk istilahmu modar kowe. Wedan. Karo wong tua kok ora sopan. Sisirahe wong tua dikepruki. Tambah sae Kakang Gargoca sagu nugel gulmu puntir. Siramu tugel. Mati dening aku. Edian sumbare medeni kabeh. Terus Antarja nek ketemu aku arep ngapa? Sembur mlonyo awamu Pakde. Edian. Urung dibubuti wis digawe mlonyo. Aja maju Ijen. Antasena, Syukur. Wong kon maju ket mau kok dadak cerewet bae. Watuk kowe syukur. Antarja, Gatotkaca, Antasena. Aja maju mboko siji. Maju bareng legane atiku tinggal lunga dadi kowe.
asu. Mangkel. Lek ngenteni iki tenanan bareng nantang kok minggat. Awe gumun karo Kurawa ya. Rumangsaku ya kadang kala sok gawe seneng, kadang kala sok gawe mangkel. Lek arep menyikapi iki kepiye? Nganti bingung. Kae. Indak-indik. Padi diterasi mau nanti neng kana ngantang kok saja iya ya kono kene diundangke Pak Mbah Cit nanti we Satria kok ndekem neng kandang pitik ki ngapa ya ngapa maksudnya oh kon meneng nek kon meneng ki le ngono pisan bae kami sosoran bar maju ora golek-goleki mungsumu omong nek kula omong nek kula masuk angin wong awake kemringet kok masuk angin gejala usus buntu ora ana apa-apa gejala usus buntu ki apa ta kowe ajeng orasi lho ajeng orasi sing dibelek lho operasi dengkulmu mlocot iki rasane wis kelangan lho jadi iki rasane wis kaya ora perang lho saking ngesu ben kon kajenge ngono atas ngapunge aja ben luweh ora maju tenan ayo Kurawa sapa sing ketok duduki karo Antasena Semar wonten dawuh aku kok ora iso mitung nganggo narsing ganep keparangipun monggo janjane kowe iki ora klebu wong sing wigati tumraping para Pandhawa upama Pandhawa kuwi dipateni yen pancen sing mateni kuwi pinter mesti iso mateni para Pandhawa lah kok dadi kowe ora ngerti kentang kuwi ning lakon kok ngerti-ngerti diajak patine karo para Sata Kurawa ora aku sik aku tak takon karo kowe kok kowe iki mesti nampa lelakon ngene piye to Semar? Lakon iku adile mung kudu dilakoni. Mongko sing gariske lelakon ning jagat iki para dewa. Apa kowe ora kepengin gugat ning kayangan? Apa ora kepengin sowan ning kayangan kowe takon karo Bathara Guru? Apa to sababe lha kok dadi kowe arep dipateni Kurawa iki janjane perkarane apa? Mongko kowe ora ngerti lelakon iki ora ngerti kahanan iki. Kowe ora kudu mati merga Pandhawa dijangka patine dening para Sata Kurawa. Mula tak jaluk kanthi banget Semar kowe gugat ning kayangan takono para dewa. Kowe iki wong ora salah kok diluputi karepe piye? Nek kula munggah teng kayangan sing tunggu karang kadempel sinten? Aku. Mengke nek anak-anak kula do melu ya wis ben. Men do ngerti kahanane bapakne. Ngoten ya. Ha nggih kula mengkari manut. Kula nderek ngendika sampeyan. Nek kula kentakon karo Manikmaya adik kula apa to sababe kula ora luput ora kleru kok dijangka patine kula tak takon. Nek pancen wangsulane ketemu nalar kula trima nek pancen
Niki kabeh digawe dening para dewa. Ajeng kula tanjeke salah kula apa, luput kula apa karo maneh kaya. Bapak tang pundi, Den? Semar tang pundi, Doro? Semar nendi? Boso. Anu Semar teng pundi? Bapakmu Semar munggah. Lho, padahal bijine elek lho terus ya. Ora munggah kelas ki ora. Ha piye? Munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan kersane Ndara Baladewa. Oh. Ah, sebabe Pancen bapakmu takon munggah ning kayangan takon gugat lan para dewa. Lah bener apa ora? Lho, masahe napa kok kon bener apa ora iki? Bapakmu ora ngerti apa-apa, kok dijongkopake karo Sata Kurawa. Pokoke nek nganti iki mau ora ana anak-anak Pandhawa, Antasena, Gatotkaca, Antarja, mesti wae ora ana sing iso nenggalake kridane para Sata Kurawa. Nek kowe wong telu wae kekuatanmu sepira mungsuh Kurawa? Bapakmu mesti mati. Ya toh? Nek bapakmu mati terus lupute apa? Klerune apa? Sing kepengin patine bapakmu ki janjane sapa? Kurawa apa liyane? Mula bapakmu takon gugat ning kayangan. Nek pancen Bathara Guru iki ngodratake bapakmu pancen kudu dijangka patine, bapakmu takon ora trima takon ngamuk ning kayangan. Weh, le. Arep ngopo reng? Lho, anak mbarepe padake. Nek nganti bapak ana apa-apa? Oh, cilik loro gedhe tekani pati ning kayangan. Sapa sing ngukup nyawane bapak? Aku melu terus. Mati maju kok. Arep nggo pancatan dasku ta. Lah arep munggah ning kayangane bapak ora wis tau omong kok. Kowe do iso mabur nek mancati sirahe dulur-dulure. Garing mamak ceplek 12. Kene to? Sik, ora masalah, ora. Aku mah terus arep mancat sapa, yo. Lah tenan aku kari dhewe ning donya. Iki nggo ngopo? Kualat kuwi ratu rawane aku. Bojomu dundang. Bojomu dundang pancat men iso mencolot tekan kayangan. Ngono ya? Heeh. Tariam. Boten dawuh, Mas. Edian. Bojomu lemu banget ya, Gong. Apangane dedake? Pangan jedak dengkulmu ora padake apa ora? Guys, lho. Ya, ngusul bapak nek ora tak susul ndak tuman bae. Ngono, aku ngoyo nusul aja kuwi. Meneng ya ya aku arep ning kayangan. Lamet iki nggo srana wae ya. Ora iso munggah ta ya. Kersane ajeng mancat apa? Sirahmu. Niki sene sirah. Padha karo sirahmu. Gedene padha. Kuwi iso nek dinaiki wit. Sape arek umpul gede apa diserang. Kaya sekudo pono. Senengane kok kaya koten ora Wis, rasa. Cerewet wis. Kene rada dinglo. nggih. Hujan. Wah. Oh, jero banget ta, Yam. Dalem beli. 3 meter setengah. Karen. Pun kebon. Ya, terus tak susah terus. Lho lari ngapa kowe? Kurang ajar. Ratu kok tinggal dolan sak penake dhewe. Ah, muga-muga kelakon penjangkamu. Kek, aku wis rampung nyingkirke Kurawa, kek.
Antasena. Pati Baladewa. Iya. Gosek. Sampeyan nang kene ngopo? Lho, aku nene sowan Kakang Semar. Lah saiki Kakang Semar endi? Anu apa jenenge? Aku ora weruh. Sampeyan mulih rene bareng karo Kurawa to? Ora. Ayo ngaku. Ngaku sampeyan. Bareng karo Kurawa ya to? Ngerti aku temandang nrenggalangi Kurawa, mak gedhe Baladewa nyelingker liwat dalan liya. Terus ketemu karo Kakang Semar, saiki Kakang Semar tok ringkes tok bondo tok krincung sikile tok bondo tangane. Ngaku ora, Antasena, kowe aja edan. Kowe aja edan. Aku ora ndeni apa-apa karo Kakang Semar. Nek ora ndeni apa-apa karo Kakang Semar kok sampean nyelingker saka mburi. Ora ana wong nyelingker. Ais. Ngaku ora. Ki nek ora ngaku kriwikan dadi grojokan gak dadi tangisan. Lho, senmu arep apa? Apa sampean perlu tak peksa ngaku? Caramu maksa Baladewa piye? Tak jotosi. Lho, aja edan kowe. Aja edan. Apa carta jotosi piye? Mergo sampeyan dari jalan ilange Kakek Semar lan para kawan liyane. Nek sampeyan ora gelem ngaku, tak anggap sampeyan kongkonane Siwa Ngastina ngene bakal mboyong marang Semar Badranaja. Antasena, aja edan. Aku ora ngerti apa-apa. Ngaku ora. Aku ora ngerti apa. Ngaku ora. Piye? Wis nasibmu gong. Terus ora ngono ta, terus ganggu terus. Aku dibantu. Ya piye wong kene iki kekuatane ngono. Terus. Oh, bujeki kowe. Iya. Nah, ganti kali iki. Wis. Yo ditangkap. Hop. Yo meneng wae lho, ora obah lho. Mergo iki aku mung saka dayane lek ku mencolot ki nganti iso mabur niki. Nek kabutan wong kok ndak malah medhun aku. Ya. Oh, aku melu ya, Tru. Nah, aku ora dijak, aku ora iso mbelani bapak. Kudu mbelani anak kok ora mbelani iki piye? Ha iya. Kowe carane tekan kayangan tok gantung ngene iki aku ora masalah. Yang penting aku ayo nek ora ngono ndak ora ramu. Truk, ngopo? Medhun sik ya. Lah ngopo? Awe cenanangan ah. Cenanangan piye? Liwat papringan e. Sarungku kathokku keri ning papringan e, Truk. Delan aku wuduh. Ora apa-apa ning dhuwur ra ketok e. Ora ketok apa? Ya ketok. Ndase gedhe. Ora ketok piye. Engko nek ngono tak sini sarung ora usah trepet. Ndak selak ketinggalan bapak. Oh ya. Diani sopas ya, Tru? Heeh. Bathara Guru nggawa Wadyabala Dewa telu cacahe, Semar nggawa Wadyabala. Wong nekat telu cacahe. Kakang Ismaya. Manikmaya iya. Wonten menapa dene jengandika Kakang Semar rawuh wonten ing Kayiwangan. Guru. Mancen niatku aku arep nanjeke karo lakonku sing bola-bali tak lakoni ning jagat. Ora kaya sing nak lakoni sagedhakan iki ora beda. Pendak-pendak Kurawa rembugan
pendak-pendak kula warep mateni Pandhawa, Semar mesti kesempyok ing Aradan. Semar mesti melu-melu dadi undering perkara. Tegese Semar ora kleru ora luput melu arti jongkok matine janjane aku tak takon. Iki kepiye to perkarane? Nggih. Inggih piye? Ayo kowe bloko. Sejatosipun pancen saestu kula ingkang nginger kiblatipun para tiyang-tiyang saking negari Ngastina. Tumunten kula menika nalindraning para dewa wenang damel mubah musiking manahipun para titah. Wenang damel lampanipun para titah. Tumunten kula ingkang nglebeti pemanggih menawi Semar utawi Kakang Nayantaka kedah sirna. Panci mekaten Kakang Nayantaka kula ingkang ndodho dhateng lampan menika Kakang Semar. Kosek. Kok kowe iso omong kaya ngono? Aku saiki tak takon karo kowe jane luputku apa, salahku apa? Aku wis trima urip ana ing jagat. Aku trima urip ana ing donya. Kowe dadi ratu ning para dewa. Aku ora tau ganggu gawe karo kowe kok kowe pendak-pendak ganggu gawe karo uripe Semar. Mongko jagat karo kadewatan kuwi adoh parane. Amargi kula menika rumaos sakit manah kula. Lara perkara apa? Sedaya titah wonten ing jagat menika sami nyembah kalian kula, namung wonten setunggal titah ingkang boten nyembah kalian kula. Mboten tata krama, mboten basa, inggih menika Kakang Nayantaka inggih Kakang Ismaya. Wis mingerke blate kok piye? Aku ki kakangmu lho, Guru. Aku ki wong tuamu, aku ki kakangmu, aku ki dulurmu sing luwih tuwa. Lah kae. Kae. Aja sembrono. Kae nek nganti ngenengi apa to apa? Iso katriwandan. Cekelen sik, tak leren leh kumayang. Daripada kenapa wis sembrono ora gek cekat-ceket. Bleseke dengkulmu mlocot kuwi. Nek ijek urip terus mak jenut ngono apa? Kowe iki ngrembug apa ya Pak Manah? Panjen Bagong iki panjen kurang ajar. Kowe iki apa emen ora ana wong kleru kok. Aku sing disalahke. Aku tak takon. Aku wis ngalah karo kowe lho kowe isih tumindak kaya ngono. Aku iki wong tuamu kok kon basa karo kowe nek aku niat biyen kowe ora dadi dewa. Nek aku gelem matur saknyatane lakon sing kelakon kowe ora bakal dadi nalindraning para dewa. Ning mergo aku karo Kakang Tejo Mantri nalika semana trima ngalah. Kowe dadi dewa, kowe urip ning kayangan, aku urip ning jagat. Donyane wis beda. Ning kok kowe isih duwe rasa sengit karo aku. Karepmu piye? Kakang Nayantaka piye? Pancen saestu mekaten. Badhe kula silak ana tanpa guna. Samenika ngaten kemawon. Menawi Kakang Semar mboten saged pejah mapan wonten ing Madyapada, tumuli samangke langkung prayogi menawi Kakang Semar pejah wonten ing kayangan. Lho, kok ucapmu kaya ngono? Kula ingkang badhe nyampurnaken gesangipun Kakang Nayantaka. Weh, dalah. Gong sabar, Gong. Sabar, Gong, sabar iki ning kayangan ora nekat ora. Wah, keloro-loro atiku krungu suarane guru tanpa murid. Sapa guru tanpa murid? Bathara Guru kok guru tanpa murid. Dadi pancen wis mbok niati to? Estu sampun kula niati. Kula badhe saya kuncara, kula badhe saya ketingal dipun ajeni menawi tiyang ingkang mboten nyembah, mboten basa kaliyan kula sirna saking lumahing bumi kreping langit. Wah, pancene iblis tenan. Pancen wis ora kena disewawa. Pancen kowe iki pancen nek lagi kepanjingan jiwane iblis ora mantra-mantra sipating dewa. Ning kaya pancen kowe ora pantes dadi dewa. Nek kowe pancen niat arep mateni karo Semar nyampurnake Semar, ayo. Rupak wani jembar wani kula ingkang badhe wantun dhateng Kyai Semar. Pancen setan kowe. Iki no gareng areng apa? Iki sapa iki? Ulun Bathara Indra. Wah, keparat kowe. Areng wangi bapakmu kowe.
Kowe ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakmu. Ayo, aku ngewangi bapakmu, aku ngewangi bapakku. Kesusur-susur itu ayo alon-alon. Ayo, rupa wani jembar mani. Bila wani karo dewa sing tak wedeni apamu. Stop. Sapa iki? Bathara Brahma. Kowe lah nyilih to. Lho. Nyilih rek kuwi dewane geni to? Heeh. Nek pancen dewa-dewa rembarane Bathara Guru, aku sing ora nrimake tantrimane Petruk kandhung bola obrak-abrik kayangan. Iki Bagong. Heeh, ambek dewa damai wae. Damai piye nasa gelut. Wah, wis dadi gelut rame kok damai. Aku dewaning pepati, ngono aku tak jabut nyawaku. Ora malah rekoso aku. Nah aku mati piye yo? Bojoku anakku piye? Iya, iya. Gunane apa gelut ta? Mbak Rukun. Ning pukulun Bathara Guru wis gelut karo bapakmu Semar, apa awake dhewe ora gelut? Ning janji piye? Ora entuk jabut nyawa lho. Aku kalah nek kowe jabut nyawa. Aku ora iso jabut apa-apa. Ngene wae. Entuk jabut ning liyane nyawa. Yo. Ayo wani ae. Aku ngerti kowe ngarep jabut jenggotku ta kowe. Heeh, kemlawer ya wis liyane jenggot yo. Wah, sak gegem yo. Ora kaya tomat. Tomat dengkulmu melocot kuwi. Piye sida gelut ora? Oh, kowe ora bali saka kayangan. Aku tak pateni wae lah, pati kok diame-ame. Ya omah dipati. Mungsuh Bagong entuk mungsuh tenan. Wae gaglak lima, gaglak segamu. Ana ora? Ora ana sanane. Aku apa-apa doyan. Kita ing kedunungan derajat pangkat bebasan sundu langit derajat pangkat lan semat kita nanging teko kita isih duwe rasa gedeng keburu sengit kelawan Semar. Mung mergo kita kuwatir kelawan Semar sebab Semar ora gelem basa, ora gelem unggah-ungguh sarta ora gelem nyembah kelawan jeneng kita. Apa isih kurang titah ingkang semono akeh wis padha nyembah kelawan jeneng kita. Semar kuwi wis rekoso Manikmaya. Ismaya kuwi wis urip ingkang kebak prihatin lan popo cintraka. Kena ngapa isih mbok gawe supaya titah ing ngamapan negara Ngastina padha sengit lawan Semar wekasan jangka patine Semar. Kebangetan timen kahanan kita. Mula kang sangka kuwi kanggo sarana nggon kita wis gendak sikara kelawan Semar Badranaya Bathara Guru ora ketang ngamung sedhela kita kudu ngrasakake urip kaya dene Semar Badranaya. Mandi ucaping kuwun Bathara Wenang. Kula nyuwun kawelasan sampun kados mekaten. Weh, Semar ana loro, Tru. Sing asli sing endi yo? Kae cetha sing mburi dimburine Bathara Sang Hyang Bathara. Sapa kae, Tru? Purun Bathara Paut dengkulmu. Cah cilik oyane klitian ya, Tru. Kae iki dewa ya, Nyuk. Kae iki dewa malah Bathara Guru kalah derajate karo kae mbahne Bathara Guru. Masa? Heeh. Kok untune ku to? Wah. Engko nek disotke dadi uler tenan lho. Ora sembrono to, Gong. Kula nyuwun pangapunten. Wis kita kudu ngrasake dadi kaya dene Semar. Rasakno. Urip kaya Semar kuwi ora enteng. Badranaya wonten dawuh Ulun. Ayo, kita ora ketang sedhela dadi dewaning para dewa mapan ana ing Kayiwangan. Sak tutuk kita nggon kita mapan ana ing Kayiwangan Suraya.
kedadian saka Bathara Guru kita momong anak-anake Semar ingkang kebak kurang ajar. Bagong kayen karo Semar bapakne tumindake kurang ajar ning Semar meso sabar meso ikhlas rasakno yen dudu kurang ngajari karo anak-anake Semar. Ben kita ngrasake kaya apa sengsarane kadangmu tuwa isma ya nggone urip ning alam kadang. Nolo gareng suarane ra ngono kuwi. Semar suarane halus. Ora tambah-tambahi kok ora. Ajari. Bagong aja edan ulun Bathara Guru. Sing ngomong sapa? Kowe ra sadar ye. Wis malih Semar. Apa iya? Mbak wae digrayangi. Oh gede banget to kopek. Ora ta ya. Aduh. Nolo gareng. Kepiye iki? Mundi dawuh mangyanipun Iwang Pilun padha menang. Sampeyan kudu nderek kersanipun Iwang Pilun padha menang. Kapure semados nyemar. Ulun ora iso tiru kaya suarane bapak kita. Bapak kula niku Bapak Semar dudu kita. Bapak kita iki bapakmu. Lah iya. Mula ben diajari Bagong. Bagong aku ajarono. Kan apa ajari apa? Maca nulis. Ora. Diajari. Aku ajarono supaya kaya bapakmu. Domonge nek bapakmu nek ngendika. Ayo kowe diapake. Ra masuk. Kinara nganggo belajar secara militer. Ojo Bagong, ojo. Ojo apa? Ayo, tiroke. Tiro? Ono layang. Sapa? Ngerti kok kuwi wong waras e ora. Nek nganti tak tutke ra gelem muni ngono, ditenono larak ning jaba gebuki kowe. Ben, Gong. Wis ora urusan. Aku sing ngatur perkara iki. Nek nganti wis ta, ya. Sago ora. Aku piye, Gajul? Gajul? Ya, sago. Beres iki anggere ngapusi. Titenono ajar dhewe kowe. Koko Prabu Sri Bathara Kresna iki wonten timbalan Yayi. Estunipun anggen paduka kula aturi rawuh wonten negari Ngamarta. Ingkang rayi menggaliaken perkawis Kakang Semar Badrana ingkang sampun sawetawis mboten sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu menapa Yayi Janaka mboten nanjiaken kelawan Kakang Semar? Menapa to sababipun dene Kakang Nayantaka mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta? Koko Prabu dereng pikantuk dawuh saking Koko Prabu Ngamarta. Mila ajri raos sing manah kula menawi kula ngrumini dhateng wasisaning Nalindra Ngamarta. Inggih menika Koko Prabu Puntadewa. Ora kudara apa ya ora nanjihake. Ora jeneng aku rupa-rupa gedhak. Nanging aku ora beda karo Janaka. Yen durung entuk dawuhing barep, tangeh aku wani nglakoni sowan utawa tilik marang Karangga Dempel nanjake lawan Semar Badranaya. Koko Prabu ingem katen. Sakmangke Koko Prabu mugi kepareng nggali nganti dhateng kadang kula salah setunggal kepareng ora tinju dhateng Karangga Dempel. Nanjaken dhateng Kyai Semar wonten menapa dene mboten kepareng sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu dereng ngantos sami mbal wacana paripurna kedadak sowaning Kyai Semar Badranaya dumraja tanpa rapan nganti sangga para putra. Koko Prabu nembe dados raosen teka menika Kakang Semar sampun sowan. Kakang Nayantaka padha arja sapraptanira. Blegeduwek sadulita lit. Inggih sinuwun, kula ngaturaken bekti kula kunjuk diwaji. Iya Kakang Semar. Ora liwat pangestuku tampan ana. Nggih kula pundi nggo jimat. Kakang Semar padha raja sapraptamu sinuwun Ndarawati wilujeng.
Bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, Kakang Semar kok kaya ora kepenak awake. Masuk angin ku piye? Mboten. Lah kok suaramu kaya aradat sabene. Pancen kados ngaten sinuwun. Kakang Semar Padhararja. Sinuwun anu sapa anu Ndara Janaka Wilujeng. Dipol Padhararja sak praptamu. Ndara Werkudara kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Apa to sababe dene Kakang Nayantaka musawetara wektu rasuwan marang Projeng Amarta? Yen to pancen ana piranganing Pandhawa ingkang gawe kogel kagelan atimu, Kakang Semar. Samengko Kakang Nayantaka ndak aturi paring dawuh yen Kakang Semar darbi panjaluk mopo Kakang Semar. Nuwun sewu kula niku suwe mboten sowan menika merga nembe ngrancang apa Kyai Semar? Anggen kula mbangun desa. Margi kula kepengin mbangun desa Karangkadempel, mboten kok mbangun wangunan sing apik, mboten. Nanging kula kepengin mbangun karukunan katentreman sing mapan enten Karangkadempel. Ning jebul syarat seranane kok angel, kok abot, nek mboten kula aturke niki mboten ajeng kelakon. Ning nek kula aturke kok damel sakit penggalipun Pandhawa sewiji-wiji. Syarat seranane apa Kakang Semar maragake matur marang panjenenganing ingsun? Sasmitaning Jawata ingkang kula tampa, syarat seranganipun boten sanes. Karangkadempel kudu ditumbali ngangge getih Ndara Werkudara, Den. Semane pancen wis ora kena dikandhani kok. Aku ora iso ngono kowe to, Pak. Ora sok wani matur kaya ngono. Engko iki ngrekoso nek kowe wani matur kaya ngono. Ning ngayal ya, Reng. Apa? Atone ndasmu lho. Ora kompak babar blas. Wah, aku ya krungu dhewe kok ya kok. Wah, jan kuwi Ndara Werkudara wis jumeneng ning ngarepmu kuwi, Mil. Omong sisan. Piye Ndara Werkudara ikhlas apa ora? Pripun, Den? Ikhlas napa mboten? Sampeyan dadi srana kesempatan gegawean kula mbangun desa. Dipol. Ing mestine aku ngajeni karo kowe. Ing mestine aku nyembah karo kowe yen perlu upama kowe dudu drajating wong loro saudon telu saurupan. Mergo nggon wis ngomong marang para Pandhawa. Nanging apa ya pantes kowe ngucap kaya mengkono. Yen ngono cetha yen to kowe jatine ora tresna karo para Pandhawa. Ora tresna karo Werkudara. Wah, perkara bangun desa wae kowe dadak gawe pepati. Kowe dadak nganggo syarat srana sing gawe kapitunaning Werkudara. Piye Bagong? Mengkari gelem apa ora kaya? Mengkari gelem apa ora? Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Nek ora gelem tak rudha paripeksa. Wah, Dipol. Tegese ngajar ora awake dhewe. Ning Ndara Werkudara. Kowe dosa lho kok kaya ngono kuwi. Tamut ndasmu lho, Reng. Iki wis dadi sistemku awak iki dadak mesti ngendondoni. Ning nganti kaengku sing dadi Semar ki cilik lara gedhe tekaning pati. Dewa lara. Dewa ora iso lara, ora iso mati. Diajar kaya ngapa ora bakal iso mati. Wis men kapok. Men jerah. Apa? Jerah. Jerah ya apa? Jerai isin. Wah, bayang jerai kapok. Heeh. Men ora mbebedok karo uripe bapak ning alam padang, Rek.
disiksa Ndara. Kula ampun ditendangi. Gunane apa? Kowe suwita ning negara Ngamarta tundhone wing kaya ngene sing tok lakoni. Wah, kebangetan wis Semar. Wah, diuripi ning Ngamarta ning kowe malah sajaya arep mipri kekuataning Pandhawa. Wah, edan. Dukani sing dadi Semar nika. Kowe kok ora ngrasake Semar lho. Semar ki urip ning alam padang, Semar ki urip ning alam donya wis rekoso dadi wong sekeng, dadi wong ora duwe tukang momong. Kowe wis kebekan derajat pangkat dadi nalindraning para dewa kok isih duwe rasa gething karo Semar. Nek ngono hukumanmu mung ngrasake kaya dene urip kaya Semar. Jelek dadi Semar. Sapa? Nika wau. Terus Bathara Wenang wis Bagong Petra Gareng mangsa bara nggonmu Murba Masesa. Semar iki tak unggahke ning kayangan. Ben Semar ngrasake dadi dewaning para dewa, sing dadi Semar kae mung ngrasake dadi Semar. Wong ngono, anu ya, anu nggih. Kowe lah dalan. Lah iki mau ki sing ngakon nganggo tumbal geti Werkudara iki sapa? Ngacung. Lah kok isa-isane nglakoni mangane tangan kula sing ngajar Semar. Lho ora mentala wong wujude Semar. Ora ketang jerone du Semar. Ben diajar Ndara Werkudara. Kae engko nek nganti kena apa-apa piye? Mboten mungkin niku dewa sing dadi. Ora apa-apa diantem ae mung lara dela mari, lara dela mari. Nek nganti disudet kuku Pancanaka. Lho apa mlendreng? Kok apa mlendreng kok disudet? Ora bakal terdas. Wonten sampean pitados kali kula ning ra tawat-tawati ndak geger kanane Bagong. Yo. Kowe aja edan Antasena. Sedalan-dalan aku mau jotosi, sedalan-dalan aku tak tabohi karepe piye? Ora ngruduke bak kakene Semar nendi, tekan ngendi wae tak jotosi kowe Pakde. Aku cubriya karo kowe. Kowe melu dadi kongkonane Siwa Ngastina supaya mbondo karo Semar. Ora, aku ora ngomong sapa. Antasena cetan, aku ki mau sapa apa? Edan Antasena kaya wong kranjingan ngantemi wong tuane sapenake dhewe. Lah kok dadi aku sing dituduh kaya ngene iki piye kanane? Lah iki menungsane parek kowe. Semar. Semar. Kuli. Kula kuli. Kuli sinuwun. Kowe iki piye? Takon munggane kaya ngono malah tekan Goro Ngamarta tapel wates Goro Ngamarta piye? Kowe ngapusi Baladewa ya? Kowe ngapusi Baladewa. Nganti aku diajar karo Antasena, digawe pengiram-iram aku diwirang-wirang karo Antasena. Mergo aku ngoboti karo kowe. Jarene kowe munggane kayangan bakal gugat karo Baladewa. Lah kok klitian nang kene kowe iki janjane iso ditonton apa ora kowe?
Baladewa. Wah, ngopo melu ngajar Semar? Menungso ora tatanan manut maring jajaran iblis. Wong tuwa ora iso dicekel iku nemane. Jare kowe iki tekan kayangan. Kowe mau ditemu karo ngedebel karo aku lho kok dadi kowe tekan Negara Ngamarta. Kowe ngapusi karo aku. Mboten Sinun. Werkudara ngopo Semarta Azhar? Wah, arep bangun desa dadak nganggo tumbal gedhe Werkudara. Tegese Semar wis tegel karo aku. Tinembang aku ditegeli karo Semar, Semar